lan kowe gunung. Kowe mapan ana ing Gunung Danaraja. Nderekake Kanjeng Ratu Kalinyamat. Kerasan apa ora? Kula mboten kerasan kok, Wong. Upama kowe ora kerasan iki ana benere. Nalika kowe mapan ana ing Panti Jepara. Ki mesti bedane adoh. Jepara karo ing Gunung Danaraja. Iki kebeneran. Kanjeng Sultan Hadiwijaya lagi wae saka Panti Kudus. Niat lan sedyane arsa tuwi kawilujengane Kanjeng Ratu Kalinyamat ing Gunung Danaraja. Kebeneran aku ketemu karo kowe. Saged ngaten, Wong. Mengko yen ana rawuhe Kanjeng Sultan Hadiwijaya ketemu karo kowe. Bapak nganggo esem buju. Kalamun Kanjeng Sultan wis teka ing papan kene. Kowe ndodok. Duh Kanjeng Sultan. Sak rawuh panjenengan kula ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng Sultan. Namung niku, Wong. Ora mung kuwi. Lah pripun? Duh Kanjeng Sultan, sak rawuh panjenengan kula ngaturaken sembah pangabekti. Sampora. Kedahipun wonten iki. Melas ketok melas. Ben Kanjeng Sultan welas asih karo kowe sakatrine. Ngaten nggih, Konji. Tur mengko sadurunge Kanjeng Sultan kepanggih marang Kanjeng Ratu Kalinyamat. Sawat kanggo mripatmu. Sawat kanggo mripatmu. Mboten, Wong. Lah mengkene kula sawat nggih mripate kula. Lah kula mboten gadah mripat melih. Goblok pakanan gethuk. Lah kok dipun sawat nggih mripat. Tegese disawat kanggo mripat Kanjeng Sultan lirik sren. Dilirik supaya Kanjeng Sultan luluh atine. Oh, dados menika dipun lirik ngaten nggih, Wong. Sing kowe Kula lambemu cokot. lho. Mangken yen nika lambe ngisor apa lambe dhuwur kok sing dicokot. Sing dicokot lambe ngisor. Nek kowe nyokot lambe dhuwur ora ayu nek kaya buta cake. La ilaha illallah. Ya pripun to, Wong? Nggih, mujeng. Aja lali. Nggih. Saketara aku tak dedepitan kepanggih karo Kanjeng Ratu Kalinyamat. Nggih, ngaten. Sing ati-ati. Monggo. Ora ninggalke tata lan trapsi. Kanjeng Sultan. Jenengan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti mugi kunjuk. Upama ngaturke sungkem ora usah nganggo Baleni. Kanjeng Sultan. Sakrawuh jenengan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti mugi kunjuk. kaget aku. Semangkin lan prihatin. Ora ketango kowe uripmu. Kalunto-lunto. Neng aku melu seneng. Jalaran kowe ora ninggake tata lan trapsi. Eman bocah ayu-ayu mapane ana ing tengah alas. Mapane ana ing pucuking gunung. Upama iki tembung upama lho. Upama pripun? Upama kowe sakatrine gelem melu aku. Kowe bakal urip kang mulya, urip kang kepenak. Melu niku tegese pripun Kanjeng Sultan? Kowe bakal tak kanthi kundur ana ing Kasultanan Pajang. Dipun kanthi cekanipun Cekange yen kowe gelem sakatrine
bakal tak pundhut garwa. Pundhut garwa. Semakin lan kowe preman. Kowe mesti bakal tumuju ana Ndolorojo. Beneran yen kowe yang sepantes aku tuwi kelawan Mbak Yu Ratu Kalinyamat. Sepisan wong sing kepengin ketemu lanang. Ora ana liya Kakang Pemanahan. Jebule Kakang Pemanahan ki ngerti rasa. Sepira penelangsan ing atiku sampeyan uga mayu ngrasake Kakang Pemanahan. Jalaran kula ngertos. Gesangipun Kanjeng Ratu Kalinyamat benten tebih kalih gesang wonten ing panti Jepara. Nelongso ra sing kados kula. Matur nuwun banget yo Kakang Pemanahan. Panjenengan gatekke marang aku. Sapa senenge atiku Kakang Pemanahan. Ing kene aku bakal peparing karep marang panjenengan. Wujud sesupe menjangan kerabat. Tampanan iki Kakang Sampun kepareng Kanjeng Ratu. Kakang Pemanahan. Dawuh. Sok-sok wae. Kang ing kono bakal dadi ratu ning tanah Jawa, Kakang. Ngaten Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu Kakang Pemanahan. sampun ngantos dipun mangertosi Kanjeng Sultan Hadiwijaya kepareng kula badhe singitan sawetawis Kanjeng. Monggo Kakang Pemanahan. Sultan Hadiwijaya nggih. Malah nembung tresno kalih kula, kalih adi-adi kula sing dipun pundhut garwa, Bibi. Injih, Bibi. Menika saking rumaos kula injih bujung ngantos papan niki lho, Bibi. Oh, kaya ngono. Semakin prihatin. Jangan-jangan. Semakin. Semakin.
lampah kula andamel kaget rasing Mbak Ratu Kalinyang. Kula nderek prihatin menawi kanggo Prabu Kalinyamat kagungan lelampahan ingkang kados ngaten. Pancen kaget banget Yayi Pemana. Rasane atiku kaget. Saka mangsa Yayi Sultan rawuh ing papan kene. Mungkin mawon. Pengen tuwi kawilujengane kanggo. Nang nyatane ora Yayi. Mboten kula selak. Namung kemawon redene kula sampun saged pinanggih kan Mbak Ratu Kalinyamat. Menawi wonten keparengipun ingkang kulunan semakin dalah prihatin. Badhe kula kersakaken kula pundhut garwa, Mbak. Dadi Yayi Sultan Bone rawuh duweni pamrih kepengin mundhut garwa semakin prihatin. Lamen rokto Yayi Sultan. Mekaten. Yen pancen kersamu kaya ngono, kalamun tu sing lakoni gelem, monggo ora apa-apa Yayi. Perkawis menika namung sumarah. Kula ndherek menapa nggih dados pesanipun Mbak Ratu Kalinyamat. Semakin lan kowe prihatin. Pratelaning bibimu. Kuwi gumantung marang siramu. Aku ora bakal usah. Nanging yen to pengelingi lelakon, kudune kowe gelem urip mulya ana ing Kasultanan Pajang. Kepriye semakin lan kowe prihatin. Yen pancen sliramu ki gelem dipundhut garwa ora apa-apa Cahaya. Siji sing lakoni rak yo kowe kabeh to. Menawi ngaten nggih, kula purun Kanjeng Sultan. Nggih kula ugi purun Kanjeng Sultan. Menika pratelanipun sampurna. Iya. Yen pancen semakin prihatin ing rum saguh kok undhut garwa Yayi Sultan. Monggo aku mung jumurung ora apa-apa Yayi. Namung kemawon, Mbak. Kula nyuwun kanthi sanget. Mugi kersa Mbak Yu menika nilaraken Gunung Danaraja kondur wonten ing Kasultanan Pajang. Gesang sarengan kalian pun semakin dalah prihatin. Yayi Sultan. Aku wis sumpah. Aku ora kepati bali ning Pajang. Kalamun to durung keset sirahe penangsang. Lan meneh aku ora kepati bali ning Pajang lan Jepara. Yen durung siram jamas piye penangsang Yayi Sultan. Menawi katen badhe kelampan. Menapa ingkang dados sumpahipun Mbak Ratu Kalinyamat. Ing mriki atas nama Sultan Hadiwijaya panguwasa wonten ing Pajang badhe ngujuti menapa ingkang dados sumpahipun Mbak Sultan Hadiwijaya Sultan Pajang nibakake Giri Sayembara marang sapa pawongan kang bisa nigas pustakane Adipati Arya Penangsang bakal tak ganjar siji bumi pati loro alas mental. Oh, Kanjeng Sultan. Kakang Paman piyambak ingkang mugi sayembara. Nggih. Kula mboten cekap namung ing lati nanging kula kepengin bukti, Kak. Kepareng nindakaken Kanjeng Sultan. Ayo Yayi Sultan. ngrantos kesakanipun Kakang Pemanan sawetawis kula tenggo wonten Kasultanan Pajang. Monggo Yayi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo.
ra ono sukete. Apa meneh sisih lor. Las gak harus sukete. Lah iki umpama ora nggo mulih suket. Ora nggo makane, ndar aku ra iki ra repot iki. Ya wis, sithik bapak sithik ceklumpono sesuai bakale akeh. Leren dhisik. Napa Pak De? Kowe iki ngaret utang aspal. Ngaret iki lho Kok jak-jak. Lah pripun? Lah ketul ngene Jane iso Ketul ya ora ngono. Lah pripun? Nek ketul arep digo babat iki ra brak-brak. Lah kosekane mboten enten. Dadi karite kurang landhep. Kurang landhep. Alah. Ya. pancen rep ora iso babat kok. Lah iki terus sing diretno apa iki kebo? Ora, Sapi, lho ora. Ndaraku lan. darahmu. Darahmu doyan suka. Doyan. Kok aneh iki aneh. Nggih aneh. Aneh piye? Lah bendaramu ku ra wong lumrah kaya aku. Wasis danan kowe. Beda no. Lah bendaramu sapa? Sikile papat. Bendaramu Iya. lah wong tau. Ora wong. Apa? Gagak minimang iku lho. Lho, umpama kelemon aku diamuk, umpama kuru ya aku diamuk. Bendaramu kuwi mangane tak akeh. Akeh ya ora akeh, sithik ya ora sithik. Nanging nek sing ngarit kowe dhewe ora ndang suket malah saya nesu. Lho. Lah Aku kok pelas karo kowe. Tak rewangi. tenan to pi. Ndang okeh ngundang Bali. Ya ngono. Sebetulnya aku gak bayani lho ya. Yo aku lah butuh bayaran. Lah ngono ya madhep. Sing penting gelem ngewangi. Kowe ngarit Linggo. Lah piye wong ora ana kosekane ngene kok. Kowe lungguh. Gak apa-apa ya. Wis nggih. Ning mbok wangi. Iya, Wangi aja kuwatir nganti seprapat jam kebak suket. Tenane. Kandhani. Aku percaya lho, tak percaya lho ya. Iki gawe aku ngarit apa meneh iki cah telu. Malah solo cepet intuke akeh. Ngono. Iya percaya ngono. Ngarit iki ketul landhep. Ketul emang gak ana kosekane Kok kok. menawa kowe sing gunakno iki kleru lan gunakno dadi ora landhep. Jembo tangane. Nek aritmu iki sing gunakno kowe ora landhep, nek sing gunakno aku ya landhep. Ah, aja ngono. Tenan. Nyatane ndi? Ora percaya. Gak. Gunakne arit. Landhep aritmu. Landhep landhep. Ya landhep. Lho kok ngiris kuping. Iki piye? Ngono, matur karo bendaramu. Terus Matur bendaramu. ngono. Iya. Iki tani kowe. Aduh. Wasis. Ki mau pekatike Haryo Penangsang. Sing tukang ngopeni jalan, titiane Rio Penangsang jenenge Gagak Timang. Iki kanggo mancing. Nek nganti kowe sekloron bisa mateni Haryo Penangsang, kowe bakal munggah ana ing cundakaning kawiryan. Ayo, dituti saka mburi. Piye kedadiane Bapak? Thank you.
kabeh bocah soreng. Nggih. Sawise rampung nindakake lelaku winanci bongkar panjenenganku Arso Suko Parisuko kepengin dahareco bareng lan kowe kabeh kula tak keparengake kowe kabeh mangan bareng karo panjenengan. Ngene. Nggih. Ayo dipangan bareng-bareng. Aku dibagi ya. Wah. Mulai sing tuwa dhisik kok malah kedoyok-koyokan. Aduh yo. Ora usah padha rebutan. Alon-alon wae. Asine ra makan. Mangan ora karo gojek. Nggih. Aku kayak jalan. Aku kayak jalan aku. Aryo penang sang wong bagus. Lalembut. Nggih. Dasar turasing wirya
Bring sabung kawula nipun ambek belas bring sasonggo antos lampun den Patuti metaun mung satitik cacatiro traing luhur kang bos wani nungka
Titiamu kudu jaran wedok. Kersane Bu. Nganggo cara buntute dibathil. Ngonaken. Dadi ben ketok madonane mengko yen gagak limang ngerti jaranmu sing buntute dibathil katon madonane mesti lali daratan. Oh, kados. Kaya jarane dan. Oh, nggih. Kae penangsang kamu. Bapak ning kene, ayo kulon kali. Ayo, kulon kali. Kawan sore, ayo wetan kali. Kulon kali. Wetan kali. Kulon kali. Wetan kali. Kulon Harus seberangi kali kawan. Sing hati-hati aja nganti leno. Ayo Kulon kali. kali. Kulon kali. Hati, ayo penangsa. Hati Widoyo, karebet, toko tinggal, ayo sandun karo hariyo penangsa. Dudu Hadi Wijaya nanging Danang Sutawijaya sing ngadepi karo kowe penangsa. Gulung ilang pupuk lembuyangmu. Kowe arep ngadepi hariyo penangsang. Saya nyepile karo aku karebet Joko Tinggir. Ayo maju dar menjas meswet. Ampanan pinggir. Danang. Kedono. Habis kena Kiai Muhammad Setan Kober. Jaringane wal sawaragane. Ayo patenono. Danang patenono penangsang. Danang pateni. Danang pateni. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Danang penangsang janingane pedhot jalari tumekaning pati Danang. Mesakake padha titahe Gusti Allah. Aja nganti patine penangsang nista kaya ngene. Cucup gun-gunane ben sampurna patine. Danang lan kowe wasis. Mbok menawa lelakon iki dalane kamulyanmu sekloron bisa nempel kamukten ana ing Kasultanan Pajang. Kados ngaten. Sambung sayembarane Kanjeng Sultan Hadi Wijaya. Kalamun sapa wae sing bisa mateni riya penangsang, ganjarane loro. Siji bumi pati, loro alas mentau. Neng, ing kene aja arep aku ganjaran. Mbok menawa Kanjeng Sultan marengake tampa kanthi legawa. Kados ngaten. Kula namung dederek. Para pamirsa, nggih kados ngaten cariyos penangsang gugur. Menawi wonten kekiranganipun nyuwun pangapunten. Rening sampun paripurna. Sugeng kondur, sugeng kepanggih malih wonten ing giaran candhakipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.